Sugeng Enjang kelas 5. Pripun kabare? Saya kabeh to? Alhamdulillah. Oke, kelas 5 dina iki lanjut materi ya. Wingi kowe padha wis nyinau babakan tembang pangkur. Nah, dina iki awake dhewe nyinau babakan moco endah geguritan. Materi dina iki kajupuk saka LKS kaca 9 tekan 11. Tegese geguritan. Arti saka geguritan. Tembung geguritan asale saka tembung gurita. Kata geguritan berasal dari kata gurita. Terus kata gurita iku perubahan saka kata gerita. Kata gerita kata asale tembung linggane gita. Tegese tembang utawa syair. Jadi geguritan iku tegese tembang utawa syair. Nanging uga akeh sing ngarani manawa geguritan iku puisi Jawa. Lanjut. Jenise geguritan. Geguritan iku duwe jenis. Jenise ana loro, yaiku geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar. Geguritan gagrag lawas karo gagrag anyar iki duwe patokan utawa paugeran aturan. Saiki sing geguritan gagrag lawas. Geguritan gagrag lawas duwe aturan cacahe papat. Nomor siji, cacahe gotra jumlah larian ora ajeg, tidak tentu. Nanging paling setitik paling sedikit 4 dalam satu bait. Terus nomor loro, cacahe mondo jumlah suku kata ing saben larik di setiap larik kudu padha. Umpama suku katane 8, ngisore ya kudu 8. Kudu padha suku katane. Terus sing nomor 3, tibaning swara guru lagu, tibaning swara di akhir kalimat kudu runtut, kudu padha. Misal u ya kudu u, misal i ya kudu i kabeh. Terus sing nomor 4, sak ngarepe guritan diwiwiti tembung son gurit utawa son gegurit. Nah, iki mau patokane geguritan gagrag lawas. Terus geguritan gagrag anyar. Geguritan gagrag anyar kuwi ya duwe aturan. Aturane ana 6. Nomor 1, tembung-tembunge pilihan, kata-katanya pilihan. Terus nomor 2, isine mentes. Isine bermakna. Nomor 3, cacahe larian, jumlah larian tidak ditentukan. Nomor 4, arang nganggo tembung saklugune, jarang banget nganggo kata sing semestinya, jarang nganggo kata denotasi, tapi biasane akeh nganggo tembung kiasan utawa tembung konotasi, kata konotasi. Terus nomor 6, orang nganggo tembung sun gegurit. Iki titikane geguritan gagrag anyar. Nah, saiki enek titikane geguritan.
ngapunten, mau aturan utawa paugeran. Nah, nek saiki titikane. Titikane ana. Siji, ora kawengku ing patokan, tidak ditentukan oleh aturan. Terus nomor loro, dudu basa padinan, bukan bahasa sehari-hari. Nomor telu, migunakake tembung-tembung kang pinilih nganggo kata-kata sing apik, sing bener-bener dipilih. Nomor papat, cacahe larikan jumlah larik tidak ditentukan. Nomor lima, isine mentes. Lan nomor enam, arang-arang gunakake tembung-tembung pangiket. Nah, saiki ana teknik maca geguritan. Disimak LKS ya, halaman 10 nganti 11. Sing kudu digatekake nalika maca geguritan. Nek maca geguritan kuwi kowe kudu memperhatikan hal-hal. Nah, sing diperhatikan apa wae? Ana wicara, wiraga, wirama, lan wirasa. Apa to wicara, wiraga, wirama, wirasa iku? Ayo dibahas bareng-bareng. Mulai saka wicara. Wicara yaiku pocapan, pengucapan. Tegese pocapane kudu cetha. Jadi, nek kalian maca geguritan, pengucapannya harus jelas. Aja sampai pengucapannya engko samar-samar, ora cetha. Ngomong apa sih kuwi? Ngomong A ya A, I ya I, kudu bener-bener cetha. Terus enek wiraga. Wiraga yaiku solah utawa gerak. Gerak ora kena kaku utawa digawe-gawe. Umpama lagi maca puisi. Kowe ben nganggo gerak. Gerake nganggo tangan. Sing biasa wae, sing luwes ora usah kaku. Ning ora usah lebay, sampai nuding-nuding. Kuwi ora apik nek kanggo maca puisi. Terus ana wirama. Wirama iku irama utawa lagu, banter alone lan munggah mudune swara. Lebih tepatnya intonasi nek wirama iku. Lanjut wirasa. Wirasa tegese penjiwaan, yaiku bisa ngrasakake susah, seneng, nesu, lan liyane saka isine geguritan. Jadi kowe nek maca puisi, maca geguritan, mbok lihat dhisik. Iki geguritane tentang apa sih? Tentang sedih atau tentang seneng? Nek tentang sedih, berarti yo penjiwaane kudu kaya wong sedih. Ekspresine kaya wong sedih. Jenenge wae sedih, berarti nek ngomong yo rasa banter-banter. Nah, nek seneng berarti ya karo guyu. Nek guyune ya ora digawe-gawe. Ngono ya. Nah, dino iki Miss Lisan duwe tugas. Tugase kanggo biji keterampilan. Tugase iku kowe kudu maca geguritan iki. Geguritan sing ana ning LKS maca 12 LKS halaman 12. Geguritan sing irah-irahan utawa judule guru. Gatekno. Geguritan iku ora ana tanda bacane. Nah, padahal nek maca kudu tepat. Berarti kowe kudu latihan sik. Terus nek wis dikei tanda baca dhewe. Mbuh kuwi titik, mbuh kuwi tanda seru, mbuh kuwi tanda tanya. Nah, tadi umpama Miss Lisa arep maringi tulodo,
maringi contoh. Katekno, perhatikan cara mocone engko kira-kira iki koma utawa titik utawa tanda seru lan liyane. Katekno yo. Guru. Ing papan iki aku ngenteni sliramu sing tak kurmati. Ora lali, aku saka omah wis nganggo minyak wangi. Guru, awakmu pancen pantes digugu lan ditiru. Lakumu ora kesusu, isoh gawe tulodo kanggo awakku. Gunemanmu alus ngandut ngelmu. Aku neng kene mung isoh tiru-tiru, amarga sliramu sugih ilmu. Matur nuwun guru, panjenengan ora wegah didik aku. Marai aku ben duweni kapinteran. Sliramu didik aku supaya bisa sopan. Nah, kurang luweh kaya ngono kuwi. Nah, tugase dikirim arupa video, berbentuk video. Paling lambat Rebo 17 Januari 2021. Dikirim berbentuk video, video membaca puisi Jawa utawa geguritan. Membaca ya, jadi nggawa LKS ora popo, mergone tugase membaca. Harus posisi berdiri. Oke, gateke wiragane, wirasane, wirama lan wicarane. Oke, kanca-kanca nek ana sing durung paham, iso tekan ning wislisa ya. Cekap semanten pertemuan dino iki, matur nuwun lan sugeng enjang.